Teman-teman semuanya, aku kembali bersama Cak Reman di acara apa ya? Ada duit. Soalnya dipakai, kita kayak gini gak entek, iya kan? Iki rene tadi. Iki biyen, iya. Zamane londo. Iki bentar tak goni. Kurang lebih ya ana 100 tahun. Biyen iki kene iki. Ya, kaya aku mbok dewer kenalan tak cak rene iki. Pesenane langsung enak. Tempatnya iku nang nggone Bumi Aji. Ini kan gak mrene ya, kajak mangan. Yo. Menene apa, Cak? Wake. Ono ulo goreng. Terus ono nyambi rica-rica, ono. Mombene apa? Tua. Ya apa? Mantap enggak? Iya. Mantap. Suasananya itu betul-betul mantap. Suasananya. Oke ya. Pokoknya nek duit jane nih. Wis murah meriah. Kalau nek kepengin tekno duit, bos duit sak kresek. Oke, masih bersama Cak Reman di acara apa ya? Acara apa iki? Mlaku-mlaku tekno duit. Ya. I think I'm going down.